Edisi nuruti requestane Pak E. Halo dulur kepanggih malih kalih kula wong desa. Dadi dina iki Pak E tuku PT Uripan siji sak glondong terus wis disembelih, wis dirumati. Ning nggon kene tuduh poine njaluk dijangan lombok abang kae, cuman muter-muter njaluk dadak diungkep ningen digoreng terus lagi wae di lombok abang. Ya wis tak turuti wae ning kene diungkep nganggo bumbu ungkep pada umumnya lah. Ana bawang putih, bawang abang, kunir, jahe, kencur, ketumbar, merica, jinten, kapulaga lan sak panunggalanipun kalih diserai salam serai laos godhong jeruk ning kene dikarenakan serene ora ana. Sementing bumbune kan wis mateng terus tak komdenge lah tak marinasi ngono kuwi lah nganti serene wis ana lah tak pet ningen ning ngalas. Singkat cerita kayak iki serene wis ana langsung wae tak ungkap tak tambahi banyu bolak-balik iki wis andang mateng wae tak cicipi rasa wis enak langsung tak pateni tak lanjut digoreng non kene nyong tak goreng kabeh angger sak serengan ngono lho ora pati garing non kene gorenge tak selai terigu dengan jari tanggane nyong kayak cikene ora teng peletok kae lah tapi ya tak mat-matake pancen ora teng peletok kae kena gawe tip lah gawe nyong dewek nek gawe Rika pada ya wis pinter-pinter kabeh lah terus ning kene langsung tak bumbani sing arep di bumbu abang kuwi nang kene yo nganggo bawang putih, bawang abang, kemiri, kunir, jahe, laos, salam serai karo kue ulekan lombok rawit abang tapi wis digodhog ning ngene aja kene tambah abang. Nang kene diodak-aduk aja kelalen karo uyah karo gulane, micin, terus ayame dijekurake nang kono diwulak-walik ning kene cek kene rata karo cikine nyresep ngene lah. Karo tak tinggal ngelapi kompor nek nyong rasane kompore reget kayak ngono kayak merah nyepeti mripat nek rika-rika padha ora. Nengon kene singkat cerita kak wis mateng tak cicipi rasane wis enak, wis rampung nyong tak pamit tak pareng.